ragaling sira jamaleng tumanina jero ning dina saiki kabeh para kadang pinagaran bakal teruji kemampuan yang sira kabeh bareng isun. Badak imbalan dagang diringi kabeh lumagune kabeh bareng kadang pinagaran. Badak ayane awak ragane sira durung adus esuk-esuk aja nasi ditinggal kari iringi lumagune Kakang Kadir. Ayo metu saking sajeroning keraton. Bismillahirrahmanirrahim. Mimiti muji bareng Gusti ingkang Maha Suci turwelas kelawan asih jat sangkan amur bandeng temati Allah Rabbul Ijati ingkang sampun nyukani kahuripan manusia datang bumi pertiwi kelawan anda dosakan salah sawijining jalmi khalifah rasuli kangge netapi agami Islam ingkang sejati mulyaning biwarat sabdaning pandita keucap kabinang pasti PSM manunggaling budaya lingkar persada tarian pesona Nusantara.